halo. Lek ma. Gunung sayang. Dan karek iki tipis wae sapa dik ya duwe ireng bangir wae sapa dik ya duwe janggut nyatis wae sapa dik ya duwe rambut dawa wae sapa dik kok ngono wong iki diterima-terimakno arek sing nyoteng dik kowe iki wis digorengno tempe iya dik disambelno iya iya janganno bening iwak ayo gedhi-gedhi kuwi matur nuwun ngono ya tang wong kok ora matur nuwun kok iki iki karek buke-buke iki mang betul nonton bora nih pak turun dia mau pas turu bu betul turu terus Bek Niam turu keselen ya ngopeni ketoprak sewengi itu mau nih bukan melek bukan luput tak waki iya masa sing betah melek ya mau kare iki kak anjen iki ya solo nanti esok iku sana iki lah betah melek jarene mbak bu garwam iku jare garwam garwam
Wah. Terhitung ya apa awake dhewe ning boten. Lho, iki tenang poe apa? Apa? Siji, cek ditunggoni dulur-dulur ra ketang karek pira iki? Karek 10 mbon. 876 suwi. Lambe ijeh ditambahi panjak do melek. Iya. Iki mesti sesuk iki prei kok iki. Lah. Santai but. Iki sang istri aduh apa cecak iki? Santai ae. Contoh luwok. Ngoweh iki wong iki paling seneng, paling penak. Iya ta? Dadine iki seniman. Iya. Jeh. Untuk mangan. Iya. Terus ijeh ditaboi. Iya. Iku nek bar ditaboi jeh entuk bayaran. Lho, seniman iki piye lah? Ya iya. Awake di disyukuri. Nah, kaya awake disyukuri. Awake dhewe nyambut gawe pocor mbok itu ngedhos wis pirang dina. Ya modar kowe. Ah iya, mulane seniman iku kudu disyukuri, wis diopeni, dipakani, dibayari lho. Nah, mulane wong iki kudu sing ayem. Heeh. Wong iki wis ditanggap wong timula iki berkah. Lho, ya tenan lho. Sedakoe wong siti apa? Timula kanggo awake dhewe iki kanggo kena dienggo pedoman. Ngono. Berarti duit raketang dikelumpuhno sidik ngelumpuk kena ditinggo tanggap Margo Budoyo. Iki wis dirasani ngopo? Karo Bedul karo. Pokoke tahun nguri ketoprak iki neh. Nah, cocok. Angger titeni ra ketoprak iki. Ora masak ning kene aku. Kok medeni wong ngono lah. Ancamane Bedul. Angger ra ketoprak terus ora dimasakno iki. Lah iya ora apa-apa, sing penting awake dhewe nyambut gawe. Iya iya. Sing tenanan cocok. Wong jenenge wong seni kuwi nek tembung Jawane wong kuwi nek tekun bakale tekan, tekan. Ngono. Iki tunggale timula. Iki sing tak anteni ya iki tok. Lho, sing tak anteni ya iki. Timula kuwi ana karepe cara tembung mentereng ana filosofi. Nah, iki mau akur bukan karo panjak. Sing dinteni letong ya iki lho. Teko iya panjak iku angger iku iso cocok. Aku malah penasaran perkara timula iku lho. Panjak iku ana jarwa dosake. Lho ngono. Mepane ajak-ajak lho. Oh, ya pare. Iya iya. Ayo ayo kene, ayo kene. Ayo ndang dituthuk lho. Panjak nabuh dhewe modar gak iso muni. Iya ya. Kendang muni ngungkong ora ana bonang ya klenger. Oh iya. Ya ora tangtung-tangtung gak ana kancane. Saron ngungkung ora ana balungane ya ora banter. Sinten nganti ngentut-ngentut nek ora ana sing nabu ya. Modar ra iso omong. Iya iya iya. Iki sing diarani panjak mapane aja-aja. Aja. Mangan ya aja-aja. Nguyuh ya aja-aja iki panjak berarti ya. Lha nguyuh bareng ora ana sing nabah kok iso kok. Iya arep. Mawon rek kuwi sing diarani jarwa dosoke panjak. Panjak iya iya. Iki menanani marang timula. Sing timula ki ana karepe. Lho piye lho mulane bener kowe yu melek yu ben ngerti karepe timula iki ngerti piye. Iki sing iso ngartekne rek. Lho timula iki kowe tok sing iso ngartekno. Saka huruf T I M U L O. Lho timula. Iki wong kene lho. Neng kene lah. Iki urung mudeng karepe timula. Lho. Aku mak brebet. Kowe mau turu ning mburi mau? Iso. Mburi kono. Eh, iso gedhe iki mau. Lho, iki mbiyen munden lho. Kowe aja main-main kowe. Lho ngono kok aku mau yak-yakan tekan kono ya. Iki guri punden. Ngapunten, Mbah, mboten ngerti. Nah, terus dileh ngetan. Iki Bu, dileh mrono lho. Aku apal. Dadi kowe ngerti kabeh ya daerah kene ya. Mulane aku nguyuh rawani rono. Lah nguyuh ning ndi? Aku tetep ning jeding nguyuh. Ya wis suwe. Ning jeding. Mulane timulo. Iki ana karepe. Dadi kabehmu ana maknane ya. Ana maknane, ana karepe. Sebab apa timulo ora ketang diarani wong kono-kono desa cilik ning tanggapane ora kaya wong cilik. Lho, kekompakane dulur-dulur timulo. Kekompakane masyarakat kene. Nah. T. T. Apa to karepe T? T. Apa to T? Tekun. Tekun anggone nyambut gawe. Nyambut gawe. Tekun marang pangerane. Tekun marang keluargane. Tekun marang
pengayomi. Lho, senambak-ambak ning gone Pak Bayan iki ya bentahun mesti ana ketoprake. Pak Bayan iki? Lho. Kowe tau tuman ketoprak dideleh lapangan ora mungkin. Ora ono. Mestine ngarepe Pak Bayan. Mergo saking tekune piyayine. Tekun. Tekun anggone nyambut gawe sithik-sithik diklumpukno. Tekun marang pangerane cara tembungi wong Islam Gusti Allah. Mantep aku tetep sesok iso bayar setengah bumi. Weh, tenan Pak Bayan berarti tekun iki sakaro didukung masyarakat. Tekarepe tekun. Tekun. Iya. Ya tak ayo jas tenan iki. Ya ra, ya. I insyaallah. Sedekah bumi bengi iki untuk berkahing marang Gusti Allah. Amin. Ora ana alangan. Amin. Sedina sewengi ya ayem tentrem. Wah, ramene ngono. Ya ora. Iya. Lanang wedok padha seneng, iki cah cilik-cilik padha joget sesore utah mau. Iya. Ya aman-aman wae. Ora ana apa-apa ya. Biasane kok ngalih rono raleh rono jenenge njlapi rono sing kesurupan. Delalah aman ra ono apa. Nggone timula aman. Ya ra. Iya. Ki lagi i. Insyaallah iki mau. Nah, M. Takok iki lho. M ya. Prei ya. Kok ngejan niku? Ora. Prei ku. Iki ora tau preinan ora mudeng kok. Ki opo? Kowe ku delok apa meliliki wong lho. Delok ngene terus. Karepe Sariman kok ganteng ya ngono lho Mas. Yo ngono. Kowe tok sing aran. M iku sing diarani mangayu bagya. Mangayu bagya. Nyeneng-nyenengno keluarga. Nyeneng-nyenengno anak bojo. Sing bojone merantau. Wis gak usah mikir anu bapakmu ya, Cung. Ayo nonton ketoprak. Bapake dibel Mas, anakmu seneng ayem nonton ketoprak lho. Ya ra. Upama sing wedok merantau ning gone Singapura, Hong Kong, Malaysia. Iya kandha. Lho, ya perkara iku mau. Dik, anakmu wis ora mikir kowe. Kok ngono? Wis seneng ndelok marga budaya ketoprak. Neh sing nyuting Mas Heri malah seneng neh. Iki lho. Apa lu? Seneng kok ngantuk-ngantuk ya, Her. Ya ra. Syutingan dicekeli ya tinggal ngaleh orang ledak kayak kok ditunggoni ae. Ya, iki mau mangayu bae. Ya, M sing karepe M. Timu U. U. Usahane masyarakat timulo lancar. Lancar kabeh, tenane sejahtera. Ulu pawektu winginane rendengan panen bareng. Ya ra. Turnah yo jos. Walikane ndek wingi ketoke garing kabeh ora ana udan. Ora dadi ya, Dik. Nek dalah dadi. Lho, nanggap marga budaya walikane wingi dadi. Cocok. Sing singgang dadine pari gedhe. Nggih, Bu. Lho. Ya mantuk berarti cocok. Cocok berarti iki omongan. Omong aku iki cocok berarti. Perkara iki mau dibalik. Usahane sing petani muga-muga lancar ongge. Ulu pawektune. Nah. Gede ulu pawok ini sing pedagang muga mundak badine sing pegawai negeri muga mundak pangkate yo cacak iku mulane kok ngerti ya lho aku sing dukun pijet mundak apa kapale maksudnya dadi mijeti kapale agek kon mundak apa iku karepe maumu u l s syukur. Nah, iki sing terpenting. Ngono. Syukur marang Gusti Allah. Elatur. Lah kowe muni S are. Ya cangkem kancen mrongos kaya cethok. L. Leluhure aja lali. Ya. Leluhure aja nganti lali. Adat lupiane kudu ana gonge. Ngono. Ya ra. Ora ketang piye nanggap-nanggap kudu ana gonge. Ya perkara leluhur iki mau ya tang. Seniman sing paling tuwa kuwi ya manggone ning gong. Mbah kuwi tayub, mbah kuwi barongan. Mbah kuwi ketoprak ning sing paling tuwa kudu ana gong. Kabeh mau kudu ana gong sing pertama. Mergo awak dhewe urip ning Jawa. Panggung mbok tata kabeh betone ora ana gong. Nek ora ana gong ya ora iso muni. Iya bener kowe, Tok. Kabeh mau kuncine
wis kogong. Mergogong kuwi sing ngripta jengkonan Kali Joko. Ya leluhur-leluhur iku kabeh ya Pak. L iki mau. L kuwi aja lali leluhure. Ngerti ae cah. Dagelan pacar-pacar kok ije apalae ngono. Lho la wong kene iki ya mikir kok sing terakhir. Apa kuwi? O. Ya, O. O. Timula. O. Iki angel iki. O. Ki nek ora ana 10.000 apa 15.000 ki ora iso. Wong amuk ku sing polkeri nek kowe ora iso nutup iki ya kacau aku. Nek I A iso kabeh. Iso. Sing terakhir ki O, nek ngantek kowe ora iso diguyu karo wong kene kowe. O. Oh. Opo kowe age? Oh ki anjen nek ora ana 15.000 aku ya bingung. Ning ora apa-apa. Ning tetep tak artekno. Ngono ya. Ya wong O kok. Nah, wis. O. O. Opo-opo. Aja lali. Aja lali. Ya ra. Oke, aja lali. Aja lali. Taun nguri. Heeh. Nek ana wong sunatan, nek ana wong sedekah bumi, nanggapo marga budaya. Lakuane elek. Are dirungokne tenan karo wong kene. Gua ana artine kok aja lali. Iku promosi ya iku ah. Ora apa-apa. Durung ora tenanan. Ya Bu ya. Ora apa-apa sing penting masyarakatku seneng. Seneng kudu nek ngrungokne wah omongane nek tok kok cocok. Bareng Polkari kok aja lali nang tetep. Kelakuan kok mbok entek-entekno. Kowe kok ya wis suwe nek cocok ya nanggap peneh. Sing dianggape pokoke aja lali. Ngono ya Tang ya. Ya maksude aja lali kuwi karepe pirang-pirang. Ngono kae. Aja lali anak bojone, aja lali marang pangerane, aja lali karo saben dinane. Heeh. Saben dinane nyambut gawe lali. Nah, terus lali karo. Kuwi aja ora prok kuwi aja lali kuwi karepe pirang-pirang. Ngono ya Tang ya. Wis pokoke karep melekan kok. Lah, ngene iki sruru-sruru melu uduk. Ngono. Pokoke iwak daging ora ana, sing penting pitik-pitik lah. Wah. Wah aku nemoni karek cakar-cakar. Lah kok ya ngono. Ngene iki papat. Iki lek mangan piye aku? Iki nyakar aku iki yang. Kabeh. Lho ning ora apa-apa. Ora apa-apa ne, nglupuk tenan sakmono. Nah, sing penting ku ayam. Ngopeni wong 80 ya. Imang wis kasembadan. Iya iya iya. Lakone kenarok iki angel. Ora liyo-liyo, aku tau main ning kene kenarok ping telu kok. Ngono ku. Jaman Baroji. Baroji Dengkolem iku. Sopo kuwi? Matroji Baroji. Matroji. Wong kene iki ora ana Matroji pas ora geger biyen. Iya. Ning Delalah undak-undakan ning jaman iki Delalah eling karo marga budaya nek ana kudune Aji Saka ditulis gedhe dok mang. Stempel jok Aji Saka dadi apa iki mo kenar kenangkrok iki mo. Nah Sariman kok iki kenaroke Mas Aji Saka terus ngisore ana neh tambane tak walik mo apa mo patine Sariman. Allah kemu drungokno tenanan ngomongane kok potak pati ae. maksudnya Pat Sariman gugur lho. Wah ora kudu utang rona sok gugur. Maksudnya ki gugur eleke. Ngono ya ya. Kari apike. Wong ku kok ora dipikir ngono. Wong ki kudune inna Allaha ma'asabirin. Wong sabar iku. Wong sabar kekasihing Gusti. Ngono ya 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 ya. Sapa to sing gelem sabar bakal entuk barokah marang Gusti Allah. Gusti Allah. Wis to, apa wae kudu sabar. Ngono ya Tang ya. Lelaku apa wae? Heeh. Tumindak apa wae? Heeh. Yen ora didasari sabar, heeh. Ora bakal kelakon. Lho, kok iki nyata iki. Pikiranmu kok mletik mosok lho ning ya ora jeneng menungsa iki kedunungan emosi. Emosi apa wae? Alah alah. Ning nek wonge sabar kaya aku, ya tetep sabar, ngono lho. Kowe ngono iku? Iya. Lah iku delaku ndek iki lho, delah mlaku-mlaku karo bojoku. Aku ora bakal emosi wong ngene. Kowe ngerti apa ae ra emosi? Ngerti apa ae ra emosi? Bojoku. Heeh. Mangkat esuk jam 7 mulih esuk jam 4. Aku ora apa-apa sabar aku. Iku tenan. Mergo bojoku nyambut gawe. Heeh. Lho aku kok aku ya aku non.
semua masalah anggap orang masalah, aku sabar. Aku dhewe karo bojoku sepeda montoran. Heeh, mlaku-mlaku. Iya. Lho, delalae tong. Apa? Ning lho, sepeda montoran aku sedina suwi mlaku-mlaku karo bojoku jalan-jalan ning kebun binatang. Heeh. Delalah ning kono iku nggone kewan-kewan tok. Iya. Delalah tong, ning sak jroning kurungan iki ana kethek pirang-pirang. Iya. Melayu metu, delalah kethek liwat ratan keprindes jedet. Nek kita dadi bapake piye? Mati gletak. Kethek iki mati. Mati. Anakan ketek mati. Anakan ketek mati. Iku bapake terus piye? Nesu, ngamuk. Cok aku panen nesu. Oh, sabar ah. Sabar. Sabar. Lho. Lah iya. Sabar. Lho, aku rapo karo sabar. Upama aku dadi panen ketek, nesu aku. Lah iya sabar. Anakku ditabrak motor. Iya kowe panen ketek aku ngerti sabar. Lho, iki mau jare kondo inna wallahu ma'asabirin. Inna wallahu ma'asabirin. Lah iya wong sabar atau ngamuk? Sabar aku. Lah iki mau aku mlaku-mlaku dilano ketek ketabrak truk, kok ketabrak peda motor. Iya. Lah terus iki nek kowe dadi bapak ketek piye? Nesu. Yo yo ngamuk berarti kowe pak. Goblok iki cah iki. Kowe berarti pakne ketek kowe. Lho. Lho aku nganggep ketek. Lah iya kowe jare mau wong sabar kok ngamuk. Lho, ngene lho Man, ngene lho. Iya piye Mas? Baleni. Aku mlaku-mlaku. Iya. Dilah ana ketek cilik metu kok kandang. Heeh. Keprindes motor. Heeh. Terus tak dibarno tinggal lunga. Lah kowe dadi bapake piye? Lho nesu lho. Lah iya berarti sabar kowe bapake ketek kan sabar. Aku diarani ketek. Lah kowe semene. Lah kowe ya ngono wong tak mlepok sabar. Ya ora aku ta. Bojomu mulai telat ngamuk-ngamuk tak muni sabar-sabar. Kowe lah ya nesu. Ngopo? Upama aku cerita kowe lah nesu. Ora iso, nek sarimane tetep sabar raine tek ngene lah. Tenan? Arep mbok obong mau bensin sak tep. Ora nesu? Ya ora. Ki ana kirik. Apa? Kirik sak keluarga. Heeh. Kirik cilik, mbok kirik karo pakane kirik. Pak Dine, Pak Liik nglumpuk kabeh. Nglumpuk ning kono. Heeh. Lah kirik cilik iki wah ora ngerti dalan nandang tabrak dam truk. Ribet. Kirik kuwi mau mati. Heeh. Ya iku upama kowe bapake nesu ora? Lho nesu no. Lho ya nesu nek kowe berarti bar pake ketek pake kirik. Lho. Lho sik ta. Lah ya. Lah kita dadi bapake nesu ora nek kirik tabrak iku? Ya nesu ya tadi Pak. Lho lah ya kok. Lah kok aku nek to Man. Wis kirik wis ketek kok aku terus no. Waktu ora sakit-sakite nesu lho kowe nesu terus kok. Muni sabar. Oh iya ya. Lah iya, Pak. Sabar iku angel ya. Angel kaya kejebak omongan kuwi angel ana pakane ketek kowe ngamuk, pakane kirik ngamuk. Lho kowe karep dadi bakune carica opo? Wah, wong iki ngalahi karo wong timula kae lah. Sabar-sabar wong e. Bangunane dialan arep mlebu ambane ngukure dalan tol ngono kok. Ngungkuli karo sene njobo-njobo desa. Arep mlebu lho aku. Wih, dialan kok ana 7 meter iki. Wah, kaya lapangan terbang aku. Lah ya iki lagi timula. Kuwi lagi dalan utama. Masuk desa Timula. Kuwi dalane ana nek wah ambane romo. 4 meter upara 3 meter. Iya. Lagi mlebu bledeng. Mar dol ngetan. Dalan poros kanggo ning sawah ulu pawektune wong Timula. Iya mbak no podo wae lo urung dilorono kok sesuk tak tilikane kowe urung roh dalan sing marak ngetan mujur ngalor tekan gone sekolahan dalan bocah mang yo diambah lah kok setukan dindi kok dalan bocah iku maksude trotoar kuwi lho Man pinggir dalan mbak iso nek ombo rak ngowah-ngowah ngono kok kambanen iki pikir amel lah pikir amel sing elek kok tekan dalan bocah trotoar lho lah trotoar kuwi diambakno iya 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 ngono lho wis aja geger apa hibur-hiburan ah kok omong terus ae iya udah melek apa omong suwi-suwi kuwi ya nek wong papat kae karek papat tenan lho Man rene to iya karek papat iku kenem karo sing nyuting ngono kok wedoke 8 lanange 6 lho lah ya to karek 12 lho di rumah turu iku turu kak wong kancan ya karek iki kak ayo diaturi tong direktur ya. Orang hiburan tong ayo Mbah tangi iki lek karto barang mau enggak telu Mbah biro kaca papat gegere sore njaluk lakon iki ya ilang wonge ya karto mau lho karo ngrungokno nang omah iku adekne heeh wes karo aku kok gumun aku ayo tong gede gedeng gedeng salah lagu ben marem nggih Bu nggih heeh diatur sak lagu kepenak diwenehi gedeng sing kepenak nah. Nyidam sari apa nah. Ngimpi ya idam sari gak usah kembang rawe lah lho
ngidam sari langsung kembang rawe. Wow, apa? Saya mang wu mang sopan. Mang petengan ya dong. Eh, itu apa nih jero? Ini jero mare. Rumah kena tutupan nare. Oh, cah nom nom. Eh, ya ya, apa mah jalan lah gak apa? Pak, masa ke Pak Bayan Juli Pak Wah. Wah, bosé dewi. Bosé dewi. Ayo diatur yuk. Diaturi ngidam sari. Pangidam ngidame masyarakat timulo muga-muga kasembatan amin sing duwe anak iki kuliah sok milih sok kerja amin sing duwe anak iki lagek ning gene penampungan TKW muga-muga ndang mangkat amin ya nggih Bu nggih apal aku kene iku upama sesuk sing ning gone iki lagek ngajokno formulir muga-muga formulire ketompo amin wene ngidam sari monggo Mas. Iku apa? Tayo apa grabiakan apa campur sari? Iki lho diatur inti. Kowe gak nyidam sing ngene iki, wong kok dibungkus yuk. Nek awak kok mbok tum kabeh kaya lepet. Sidene iki. Dawa ngayu. Lah iki lho sing tak anteni iki, ledhok ngriyane iki suarane tak angoni. Pepujane ati. Jas. Yoi, cara generasi ini utek bakal apik. Utek piye lek aku ngapalno sesure utah kok. Jamune ya loro iki. Benjal, benjal jare. Generasi ini benjal. Kowe kan metu proliman. Heeh. Loro iki goncekno. Heh? Loro iki lho. Biar lah. Wong aku apa lomah iki glentengan. Iya, liwat tertek. Apik ah omahku juwono mbuelek tertekan tertek no. Ya gini aja sih kadil sitoan gue milih gue apa anaknya muter man jokowi raka entil timba geger titip lo tukang soteng aja ketemu mulai kaya ngene wong kang nandang asmoro kowe aman sithik-sithik urung rembug. Oh, gak iso aku iku gak apa entekno. Lho, swara sing penting canom kok. Bar iki apa? Yo. Bar iki ya mulai din kesik kabeh. Wis pajar. Ngawur kenarok urung dadi ratu kok. Lah kenarok engko di sikat. Saya to mataku kelilipan. Apa ta? Ya. Apa ta waku? Dewe. Penjal lah, mah mirip penjal lho. Tuwane penjal ya ngene iki. Penjal gundulem ngono. Kondeng jare. Nene nano nano nano. Nah. Tu dewa Jawatagung. Oh ya enak tenan. Jas iki seneng aku. Dadi bareng. Welasana mring wa Mami. Mami rong muleh kalau nunggu nitung. Kuwi mami. Wong mami iki. Mas aku nek mami iki aku. Mami ning kono. Besok kapan? Besok kapan kasembadan? Jer-jer apa? Oh, akhir kan mami bingung ah jejer yeah. Jer kaya oh, eling adang kok jaman saiki nganggo magic jer jer aja guyuan jejer kok jejer lho kuwi guyu ki mudeng kabeh kok lucu kowe kok guyu jejer lan wong ayu cek kaya penjol iki kancen angel ora ana cek kaya penjol iki. Ini suara campur lima fiton mong lo. Cengkok arain. Iya. Apa kok becak omong elan? Ayo cengkoke apa yo. Upama noni ronah kudo. Ya. Tanpa prau kasat arah den pepetri. Yeah. Nyit
Bidam syariat marah. Kompak iki pacar bar mulai kompak. Duduk lambi ndas pamer bojo. Lali aku malah cendol dawet. Bojo tekan cendol dawet. Upama sliramu melati aku kumbang idam sari upama sliramu mergi wong manis aku kang bakal kliwati naksan lintange luku semono janji prasetya ning ati tansah kumandeleng netra rinoso kerasa rasane ndriya 15 taun nah ra ketemu Mitra sak jagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilang memanise aku dadi ati selawase nalika nira ing dalu hatiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintange mlaku loh cupe lali lotak gelendung dang lotak gelendung dang sabar met cupe lali jabuti oi pamas liramu pergi aku kumbang idam sari bahasa takkan ada upamu siramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati iki jaluane apal mana sinak sen lintange luku sati lam-laman siro wong ayu tansah kumandeleng netra rinoso karoso rasane ndriya midrasa jagat raya kali ngono uke lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase ae nalika nira ing dalu hatiku lam-laman siro wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai litange mlaku hey.
niki kula nyuwun wedal nggih. Ora ketang sak jenglengan. Iki ana nyuwun gending gubuk asmara ben tinggo sangu mulai ya. Engko nek gonjekan karo mbok mlaku hati-hati ya. Lho iki jalukane gubuk asmara kok. Hah? Ya, sangone piye dhuwit ora ana kok. Lah aku ra kut men duwe aku tak kene dhek kabeh kok. Gubuk asmara ya. Ya. Iki royo kuwi. Gubuk asmara mudeng ya iki yen liwat aku kelingan gubuk kae pian tak goleren ning cagak kebak tulisan warna biru tanda perawan jenenge gubuk asmara biyen kae biyen tanggo tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi piyet-piyet tumeka saiki gubuk kain nyimpen cerita wayah wengi nganti gagak trino kowe iki njaluki kok lingah-lingah bingung lho guyu lho guyu men guyu ya apa ya apa ora ana jaglan dari iso guyu ana sing guyu ana kowe tok lho guyu kuat guyu berarti ampuh lho kelingan kau nek mbek gonjekno ya ning promilan nek nek proliman kono anding teburan ya man iya eh lha kowe iki sangoni ya mbok tukokno popes terus popes 5000 tuku nek ping 6 eh lho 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 lha ngerti marah lho lho aku jaluke bojoku opo piye kok anak-anak ayo mengayu datetan sajroning ati datan luntur saya merati sariman kowe dadi garwa merga laren ning gubuk asmara yes. Seneng iki kok semangat iki. Aku pancake semangat tenan iki. Wah ora do turu kowe wis arep mulih re. Jam pira jam 3, Pak? Ha iya, wis pokoke. Nah. Kita semangat tenan, semangat. Man, guru sih, man iki lho. Jenengmu padha man iki. Ayo. Wah. Wangi, bagus, ya nak, gede, dhuwur, wah iya, wis ra kaya iki, cocok, nyak sebucu, nyak sebucu, lakon apa jen? Lah, jenenge wangi lho, wangi, Joko Suluh, lho, oh, siapa? Joko Nyuloh, Nyuloh Kodok, Joko Suluh, lek, ini lek, iya, bono wijen. Keluarga Bonowijen. Mono. Ken Dedes dibradat dening aku tunggul ametu. Ken Dedes dibradat kucir. Kucir dikolom itu. Sama tunggul ametu. Badhe dikersake garwa. Arep didadekno garwa. Nek cara kowe setuju kok. Cara kowe piye, Man? Loh, aku anut. Anut piye to?
Ya, memang kudune ya ora entuk. Memang. Kecoprak kok memang iki piye Mas? Memang ku mek karo mang. Kanca-kanca wis padha semata. Ya ngono wis. Ayo mulai. Ayo mulai. Dedes wis wani mateni kadang kuwi rapan. Sapa kaget watu sandangan Gustiku? Bakal kaya kene temtokake tanding karo Mesa. Wong-wong saka tumapel Kang Bradat Kang Dedes sing wani mbradat ujug. Sumpah,
depane menungso. Sedulur mayuh padha bebarengan diukuk dikubur dilebih nggih seliramu lan aku nyuwun ngarsa dalem Gusti supaya mengkone tumuju marang kaberkahan lan kawingi sudan dadi senopati tamto munggah dadi derajating ratu lan sesembahan rahayu